Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah nomor pinten ya Allah? 13. Iki ya, an Abdillah yo. Oh iya. Wal maqalatu tsalitsata asyarata lan utawi maqalah ingkang kaping 13 inggih menika an Abdillah bin Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud. Iki sahabat-sahabat sing top ya. Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas. Di surat dhewe meneh. Iki mushafe sapa Abdullah bin Mas'ud 111. Surat Hifat mbek surat Khula. Al-Fatihah ka ono. Top mah. Tapi wis sepakat sama Sayyidina Utsman. Pada akhir napa jenenge? Rasulullah setoran teng Kanjeng Nabi dua surat Rasulullah setoran teng malaikat Jibril niku sudah tidak ada dua surat itu karena sudah aman, dipakai kunut biasanya. Nah, Al-Fatihah kok tidak ditulis di mushaf Ibnu Mas'ud. Mergo gak mungkin hilang. Al-Fatihah niku ndak mungkin hilang. Ya ning salat wis piye? Gak mungkin. Urung ning tawasul ya. Dan itu yang jadi keistimewaan umat Islam. Kowe nek aku gak mung wedok, Pak. Napa? Kulhu barang. Kulhu. Kowe kul kuwi kudune aman gak ya? perlu wis, aman. Niku sampai dadi napa kok pastur iso mlebu Islam. Sajane sing nuduhno aku iku jane ya Injil kuwi. Saiki aku takon. Umat Islam di sini ada berapa? Ngajung umat Islam. Yang Kristen enggak ngajung, tak takon. Mari ngono, apa awalnya Al-Qur'an? Bismillahirrahmanirrahim. Surat apa? Al-Fatihah. Diakhiri surat An-Nas. Coba dibaca Al-Fatihah. Hafal kabeh. Yang hafal Al-Qur'an aja ngatakan, "Wah, akeh sak hafal Al-Qur'an." Ini yang tidak dimiliki Injil. Injil versi ini tulisannya gini, ini yang membuat saya iman. Jadi ngomong kasus sih. Lah iki hafal kabeh piye ya? Kate dipalsokne ya apa Quran? Sing Kristen ya hafal Fatihah. Lho lah iya. Sing Kristen hafal Fatihah. Ini Ibnu Mas'ud. Ngendikane Ibnu Mas'ud kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud arbaatun utawi papat minal khisali saking pira-pira pakerti. Iku min dzulmatil qalbi. Termasuk saking petengnya hati setunggal batnun mas batnu sya'banin apa weteng wareg apa karo wis syabaan nek niku didadekno wong sing apa jenenge isim sifat nggih syabanu niku nggih batnu syabana wetenge wong sing wareg ditus mudhof ilaih min ghairi mubalatin tanpa ora peduli. Nek dadi sifat apa iso saben dadi sifat? Oh iya iso nek fa'lan. Iya iso batnun sya'banu macane weteng kang wareg sabanu gitu apa sabanu. oh iya Syaba'anu. Oh iya, clear Mas. Bener. Batnun syaba'anu macane. Soale ning Quran ki enek loro. Min kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Iku kira asing liya. Min qalbi mutakabbirin berarti fi qalbi min qalbi apa ya lali ning Quran. Dari setiap hatinya orang yang sombong.
min kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Tapi ana kira ahli yo min qalbim mutakabbirin jabbarin. Dari hati yang sombong yang sok. Kan loro berarti. Ya kuwi lah macane alternatif. Min ghairi mubalatin saking ora peduli. Gambarane yok nopo niki bi angkana syabu bi angkana kelawan yen to ana asyabu apa warak zaidan iku luweh an thuluthil apa macane Mas Julusil mbah masorini nek nggon ku ora jelas maksudnya masorini usus Mas artinya ya luweh teko 1/3 usus besar maksudnya weteng. Masorin. Iya masorini. Masorin ya tak dalane. Nek artine pira-pira usus iku. Usus masorin. Tak seru. Enek bahasa Arab usus. Ya usus 12 jari enek, Mas. Ngono maca kitab Ibnu Sina. Iki masalah salah ora ada sing paham. Angel masalahnya. Iya ning kene kok gak enek, Mas. Arab. Heeh. Apa asal katane terusan niku? Soro. Apa? Soro. Kan usus sing menolong, Pak. Loh, Oke, iki lho, Mas. Musron, Mas. Musronun. Musronun itu artinya isi perut. Astagfirullahaladzim. Jamae masorini. Musronun itu isine weteng. Ini kene diartine usus ya, wadah weteng usus. Jadi diarani warak niku lebih dari 1/3 isi perut. Lebih dari seperti ilang mana? Lebih dari 1/3 isi perut. Halaman piro ya, Mon? 23. Nggih niku, lebih dari 1/3 isi perut. Nah, 1/3 isi perut itu huwa utawi Allah di kang huwa utawi Allah di asyabu nggih menika warak asyar'yu kang bangsa syar'i. Kan Kanjeng Nabi weteng bagi telu. Setunggal ngombe, setunggal panganan, setunggal udara. Jadi bagi 3 itu. Lebih dari itu berarti batnun syaba'anu emang. iya. Syaba'anu min ghairi mubalatin. Iku petenge ati. Wasuh batu zalimin nomor kalih ngancani wong zalim. Diarani zalim niku ai al mutajawizina tiyang ingkang nglewati anil haqi saking batas bener ilal batili marang barang kang batil. Nomor 3 wanisyanud dzunubil maldiyati nglalekno dosa sing wis kepungkur. Maksude nglali niku bi ayyal fala kelawan yen to lali sapa wong anha saking dosa min ghairi nadamin tangking tanpa gersula, tanpa penyesalan. Wis enak ae. Tapi ora perlu diceritakne, ngoten lho maksudnya. Penyesalan itu biar dimiliki sendiri, mendem jeru. Nah, mendem jeru. Mikul dhuwur mendem jeru. Iya. Gemah ripah. Loh Cina. Loh, kok gitu? Aduh, ruwet iki. Al-Fatihah wis. Heeh, wis. Itu penyesalan memang harus ada tetap. Oh, di film Rufi loh, aku khataman Rufi. Urung khatam barang khataman. Heeh, wis seneng. Watulul amali nomor sekawan kedawan angen-angen. Iki ruwet nih kedawan angen. Bahasa saiki nih overthinking. Baik yang plus maupun yang minus. Contoh yang overthinking itu yang plus itu contohnya wis bedeng nopo sembarang ya. Hasil ya sono. Gawe konten hasilnya ndelok kanca-kanca hasil sekolahane. Contohmu iki wis
Apik, Pak. Lan wis bener gari peteng, Pak. Ya weteng kan langsung. Mesti peteng. Utawa sak walike, Mas. Iku kan nang barang sing apik ya. Iya. Sak walike sing gejrot. Bah, nek aku ngene iki piye iki? Iki wis kadung ngene iki nek ngene. Wedi. Durung iki ta. Rabi lah, bab rabi. Iku padha dawa ngenangen iki. Kewul lah. Aja ngono. Anu ae wis ndak roh ngono lho. Lha kedawan angen-angen, Pak. Iya, Apa iso aku nafakoi bojoku? Ya ora iso, aku ya ora. padha. Iya. Apa nyukupi tambah gak iso. Apa tugase? Allahul kafi. Oh, sampai aku iso nyukupi, tugase dhek apa terus? Ngono. Terus adik arep ngancani pangeran. mundur Nyanyi. Nggih, sami. Niku namanya overthinking. Merasa bisa menafkahi bahaya. Heeh, bahaya. Terlalu pesimis, yo tulul amal. Terlalu optimis, yo tulul amal. Mbok ning kene iki ngerteni apa? Wa huwalan utawi tulul amal tarakubuma yustaba'adu husuluhu nggih menika tarakubuma ngenteni barang. Yustaba'adu ingkang dianggap adoh utawa ora mungkin husuluhu apa berhasil mak. Titik. Wa an aliyin lan saking iku saking Sayyidina Ali wonten riwayat an karramallahu wajah. Anna Rasulullah tawi sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala niku ngendika sapa Rasulullah inna asyaddama atakhawwafu alaikum khoslatani inna asyaddama sak temene paling nemene barang atakhawwafu kang nguwatirna sapa ingsun alaikum ing atase sira khoslatani iku ana loro pakerti siji ittibaul hawa nuruti kasenengan wa tulil mesine tulil. lastu hilas Pak, artinya hilah kan ke lastu napa, Pak? Si. Golongane wong iki. Si. Iku ono ndek endi? Dugi lafat ila, Pak. Heeh. Nek ila napa artine, Pak? Ke. Lah terus lengkap ini. Ila, nek hilas, Pak. Nah, iki. Tulil. Iki murid Cak Mahmud. Iya, ruwet-ruwet. Wis, muga-muga kau gak pedho arek ngono kuwi. Tak bandem tenan. Hilas hantu tak ngene. Wahai itu, hanku. Buka ngono. Ya Allah. Ittibaul hawa wa tulul amal insyaallah niki. Nek niki diwaca tulil nggih saged berarti ittibanya ngoten dadi ittibaul hawa wa ittiba'u tulil amal memperturutkan apa jenenge dawane angen-angen. Kau wis manut kitab iki wis. Tulul ya berarti loro nuruti hawa lan kedawan angen-angen. Wa amat tibaul hawa lan anapun utawi moko anapun utawi fam ning kene fa rincian. Ngono bener? Iya. Oh iya fa. Fa moko utawi. Nah ini rinciane fa amat tibaul hawa moko anapun utawi nuruti hawa nafsu fa innahu moko sak temene ittibaul hawa ya'dilu niku berpaling apa ittibaul hawa. Iku gak iso langsung kobar mesene ya, Pak. Apa nih? Kayak nek enek Pak Indah. Mungkin Tujuannya taukid Mas. Taukid ya. Naukiti sakjane langsung fayak dilu ngono ya. Iya. Iya, kok tapi kesane kurang. Iya. Muga sing didepi orang kok wong sing ora patek percaya. Ngono lho. Ya dilu niku berpaling apa itu baul hawa anil haqqi saking kabeneran. Wa ammatulul amal lan anapun jadi sing diarani kepinginan mempertukarkan keinginan yang melampaui batas. Batas syariat. Wa ammatul amal lan anapun utawi dawane angen-angen. Fal hubbu lidunya moko iku seneng lidunya nang dunya. Rawahu sampun ngriwayataken teng hadis menika Ibnu Abi Dunya sapa Imam Ibnu Abi Dunya. Seneng hasile ora seneng ngetokne duwite. Iya ngono. Dadi dawan-angen-angen iku padha yo. Dadi overthinking. Dadi mau proses. Mau Proses jelas ngentekne duit. Heeh. Tapi nek sik menikmati ono di proses sik insyaallah enak. Aku makane sewangan sugih lu sangen-angen aku. Iya, Karena gak ngerti dalane aku. Iya, nek gak apa-apa nek seperti itu Mas. Maksudnya iki gak
gak dadi anu, gak memastikan tahsil. lah ngono lho maksudnya. Sehingga nek sampai iku gak dadi terus dadi gendenge ngono. Iki aku wis 600 juta metu gak dadi piye? Gendeng tenan lho. 600 juta metu gak dadi bupati. Apa gak gendeng utang kabeh meneh. Apa gak gendeng tenan? Kuwi tibaul hawa. Kuwi loro-lorone lek Kades SAM kok. Oh iya iya. Berarti kurang akeh. Kurang gendeng berarti. Saiki sing menang ya susah. Napa malih? Sing menang. Nggih. Arep dipilih DPRD. Nggih, isune ora apa biar gak ruwet. Mesane duite iki. Nggih niku. Anake kele-kele. Heeh. kira-kira yo padha wae. Partai Kira-kira luwih larang lah. Iya. Regane Itu kan rego dhewe kan. Bukan regone pemerintah kan. Iya. ya untuk biaya jadi. Nah kan kuwi biaya jadi. Untuk biaya dari pemerintah untuk pemilihan. Heeh. Nek dari sudut pandang pemerintah akehan sing model ngene iki. Nek cara dipangkas Mas. Nah, Heeh. oke banget tapi per RT yo. Iya. Ngono ya. Bener. Serangan pacar. Iya. Urung pajeke barang. Heeh. Wa arba'atun lan utawi nek wau sing peteng, lah niki sing padang. Wa arba'atun lan utawi papat minal hisali saking pira-pira pakerti iku min nuril qalbi setengah saking cahyane ati. Utawa padange ati. Setunggal batnun jaiun. Oh iya berarti dadi sifat. Nek batnu jaiin wetenge wong sing luwe. Nek batnun jaiun weteng kang luwe. Wis ana di tombo ati kuwi lah. Min hadarin saking krono atau krono wedi ngati-ngati ngoten iki. Aili ajli tayakkuzin wa ta'ahubin. Krono sadar melek nggih saged. Wa ta'ahubin lan nyawisi. Siap-siap. Nggih, luwe. Jiange ngono. Luwe berarti. Wasuh batu solihin lan ngancani tiang soleh. Koncone kencan. Cocok. Al kholisina ingkang murni mingkuli maksudnya bersih mingkuli fasadin saking saben-saben kerusakan angel golek ini wahifdzud dzunubi lan ngrekso dosa almadiyati ingkang sakwalike wau nika ingkang kapungkur maksudnya ngrekso dosa niki bi ayatadzakkara kelawan yen to ngiling-eling sapa wong hateng niku dosa ma'an nadami ing dalam sartane penyesalan. Ati kok nemen-nemen yo dilingi nikmate Gusti Allah barang kae. Ngilingi dosa Yo jere al insanu mahal kotok wani. Lho iya. Ya aku padahal lali lho karo dosa. Heeh. Ya ono laline barang. Terus mantun ngoten wakos nomor sekawan wakosrul amali lan cendeke angen-angen. Bukan berpikir pendek nih maksudnya. Maksudnya nggih mboten dawa-dawa menemen. Ai habsuhu nahan angen-angen. Titik kala ngendika Abu Thayyib sapa Imam Abu Thayyib man jalasa sama atamaniyati asnafin man utawi sapa wonge jalasa ingkang jagongan lungguh niku maksudnya ya mbek jagongan gak lungguh-lungguh tok sapa man ma atamaniyati asnafin ing dalem sartane 8 pira-pira golongan zada moko bakal nambahi niku secara tek fi'il madi tapi mergo syarat niki berarti istiqbal ngoten. Zadawu moko bakal nambahi huteng man sapa Allah sama niata asya ing 8 pira-pira perkara. Setunggal man utawi wong. Mang utawi sapa wonge jalasa iku kumpul lungguh sapa man. Maksude jagongan barang mal agniai ing dalem sartane wong-wong sugih zada moko bakal nambahi sapa huteng man sapa Allah hubbad dunya teng cinta dunia warraghbati lan seneng fiha ing dalem dunya. Sing kumpul seneng kumpul lungguh jagoan wong sugih ya bakal dadi seneng dunya ngoten. Waman jalasa ma'al fuqara'i wong lan utawi sapa wong jalasa iku lungguh sapa man ma'al fuqara'i dalam sartane wong fakir hasala moko bakal hasil lahu katiman asyuku apa syukur waridolan lelo bikismatillahi kelawan bagian rezekine saking Gusti Allah. Waman jalasa lan utawi sapa jalasa iku lungguh sapa man apa gak cocok aku. Maksudnya piye? Syukur wirido apa? Gerzulo. Nek apa? Kumpul karo wong fakir itu. Pak gerzulo Pak karo iki Pak. Berarti
anu Mas, apa masuk dalam kategori sing jare Gus Bak kuwi. Nek wis kadung tepak wong iki wis ahline tereng nglakoni dosa, kumpul mbek sapa ya dosa, nyapa mung ayu sahwat, nyapa mung elek ngenyek lho padha. Kan ngono ah. Nek wong iki nyapa wong ayu syukur, nyapa wong elek. Piye ya? Ya kayak ngono lah, tergantung. Jadi ini tetep ae satu persepsi ngoten. Ya kenek ngeten iki, ya kenek orang ngeten iki. Waman jalasa lan utawi sapa wong jalasa ingkang lungguh sapa man ma'sultain dalam sartane ratu utawa penguasa. Zada moko bakal nambahi huteng man sapa Allah al-qaswata ing atos sikape wal kibaro lan sombong. Gumedhe. Waman lan utawi sapa wong jalasa kang kumpul lungguh sapa man ma'an nisa ing dalam sartane wong wadon yang bukan muhrim tentunya. Bukan muhrimnya tuh tonggone tuh opone sih. Lah terus mau mbek sapa wong wedok lah. Zata moko nambahi huteng man sapa Allah al-jahla ing kegoblokan wa syahwata lan syahwat. Waman utawi sapa wong jalasa ingkang kumpul lungguh sapa man ma'asibani ing dalam arek cilik izdata moko bakal tambah sapa man minal lahwi saking dolanan. Wah nek iki gak iso aku pancet iki dolanane. Ya piye tak ngancane arek cilik. Lah iya, bener to. Waman utawi sapa jalasa kang kumpul lungguh sapa man ma'al fusaqi ing dalam sartane pira-pira wong fasik izdada moko bakal tambah sapa man minal jaroati wat kanune wanine ala dunubi ing atase nglakoni dosa wa taswifit taubati lan nunda-nunda taubat. Jawane apa? Ngundi-ngundi. Apa? Ngendi-ngendi. Oh, ngendi-ngendi. Nunda ngendi-ngendi. Waman utawi sapa wong jalasa ka kumpul lungguh sapa man ma'as solihin dalam sertane wong saleh. Izdada moko bakal tambah sapa man apane rohbatan senenge fi taatin dalam ketaatan. Lho ndak miso-miso. Cangkrek wong saleh. Uripe enak men kumpul Gus Bak misale. Cangkrek saleh. Beda ambek kumpul wong apes, Mas. Wong apes wae padha lho. Ade padha. Iku iso syukur lho. Wong kang apes kumpulono ngono sini. Bah kumpul karo wong sing pas wae baru tang tak ya. Bro iki iso melok mumet to. Mbak soleh kumpulono pendungi soleh. Sekufu iki kudune ndi? Apa? Sekufu iki Napa? Selevel ngoten napa? lah ya selevel dalam segala hal. Nggih. Bangkrut ya kudu padha bangkrute. Heeh. Pemikirane arene padha. Heeh. Ngoten. Wa man utawi sapa wae jalasa iku kumpul lungguh sapa man mal ulama ing dalem sertane ulama izdada moko bakal tambah sapa man minal ilmi saking ilmune wal amali lan ngamal. Amin ya rabbal alamin. Iki kula anggap donga berarti kula anggap penjelasan. Mugi-mugi manfaat di dunia akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.